Alat bajak tebu ini di persawahan Gulutan Lombok wingi bola iki Gulutan Lombok banget dure iki di ratake. Wah, biasa kondiange bola. Wah, jos mawur. Langsung mawur. Nah karo wong matul 10 kali lipat itu tenagane bola. Menawa kondang wong macul iku dina-dina kupat iki nganggo solar malah. Orang ana 10 menit ngene, nek wong macul ngene iki bola lho. Wong macul sabar nyantai. Beda karo lahan mang. Karo mesin yo beda bola. Wong macul santai sabar nguruki mbako. Lan-alan ya, Pak. Penting kelakon. Untuk perbakonan olahan mbako bola iki bibite wel lah korepe. Iki perbedaane wong macul. Nah iki perbedaane nak wong macul nak wong ngocor iki nak pesen. Loh, ngene iki lho guys tangane. Ngene iki sapa denger sok ning Sumatera. Aha. Wamin. Muga-muga dadi wong genah langgeng. Amin. Nah iku mesin jondol. Karo tenaga wong 10 kali lipat goncang iki bola lho. Mau ngene lho. Oke. Tarean ada pea lho. Pralon lek. Lek. Pralon. Tenagane super lho. Ngene nek wong nek ra walu wah gede-gedene ngono lho. Iki sarapane bolo. Sarapane eneng kabeh iki, mulai es kerupuk. Napa? Lho. Mboten. Nah, iki lho, Bah. Iki lho. Iki lho. Iki tenaga wong santai sabar, tenaga mesin duwe antre ngono. Iki lho, Pak. Coplok Pak lho. Yo. Oh, usul mang tak piye no, Cah.
Es. Iko semunggah dhewe patule Mbah lho. Ini diangkat gak munggah patulem ya, Mbah. Ngene kok. Iki wong rawa ngebal nek kok. Yo, sabar apa iki jeneng pindah sik lokasi. Ora iki. Mbah aku. Gelutane banget dure bola iki diratakno nggo perembakonan. Iki ana es sarapan komplit. Ini bekale wong tani ini lho bolo. Ning sawah ya mbah untung mbah ora sing penting pepek, kopi ana, es ana, banyu, Fanta. Komplit pokoknya. Ini untuk tampungan air untuk mbako untuk kanggo nyiram bola. Penyetelan tanah donder gen untuk jring. Iki bibit mbako nak turah kon pek bola. Soale iki lahan pas sithik. Sing butuh mbako monggo. Obat. Obati ya. Terus. Oh.